gedhe pangapuramu kang mas pepujanku jejantong hatiku sambangku mongawan cidalu ngrobet dosaremu kelawan garwamu kang mas kang merah titisake more lestarine kabeh pirantine tan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak kanthi dikapa mendah boyo yen to sida urip kelawan dika mesti bahagia mulya jur lair putri Celestia
Monggo keluarga mari kesit foto saringan kalian Pak Wid Sarimbit. Laras. Monggo. Cangkeknya Indonesia istimewa. Kerja bareng Putra Usaha Multimedia ALC Audio. Sumawur cahya lintang asri rinenggo ing awang-awang anyekseni prasapaning ati amung sira juwita kang tak tresnani masuk sinureng ing pamuji ubayane datan baling jeni labuh tresna saking rupita panyuwunku kukuh tenan lho ya. Heeh, Mas. Aja minani janji. Oke, baik. Senadyan nyabrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincati Senadyan munggah pucuk tresnaku ora bakal sirna saking rupita kang tumeka sirna awit gedening rasa tresna sinawung kidung asmarana ketya tumeka ancating nyawa Nimas wong ayu mating tilam sari ya mung sira mangka mustikaning nala senajan sewidodari tumurun ing Arcapada setyaku ora bakal kenggo ing prasopawit genging tresnaku marang sliramu Yayi Pret. bayuh telek Telek pencung. ayo Mas ayo sumawur cahya lintang asri rinenggo ing gawang-gawang anyekseni prasapaning ati piye Kang Mas amung sira juwita kang tak tresnani tenane lho tenan sinurung ing pamuji ubayane datan baling jani labuh tresna saking rupita panyuwunku kukuhing prasetya ora ana wanita liya kajaba sliramu Cahayu tenan lho ya Mas ya senadyan nyabrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah pucuk ing ngarga tresnaku
bakal sirna saking rupita kang tumeka sirna awit gedening rasa tresna sinawang kidung asmarana tresna tumeka oncating nyawa ya senadyan nyabrang samudra agni setyaku ora bakal sun linsati senadyan munggah pucuk ing rega tresnaku ora bakal sirna saking rupita kang tumeka sirna awit gedening rasa tresna sinureng kidung asmarana setya tumeka oncating nyawa setya tumeka oncating nyawa Nah, Dewi Mayang. Oh. Oke, baik. Iya, mudah. Cocoknya istimewa. Selamat malam Mas Tarmo Tania Jaya Mas Legi Pae. Wis pirang taun lawase ana kene ngenten tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih rambutku masuk Pak Dede ngonceng gerik monggo. Wong ayu enggal bali kanggo nambani kangen ning ati najan sak kedheping netra ati kelo muga antuk tombo Janjang nganti kagawa ngimpi gawang-gawang siramu wis tekan nanging ati dadi gelas tak geleki sliramu ora ana asik monggo Pak Padi Mas Joko saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu mbiyen nate anggong tresno bebarengan
Mula tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kabeh tak lakoni Ya panyuwunku mring sliramu matangi sing ati iki liwat angin wanci wengi aku titip salam kangen jroning ati matur semanduwun. Oke, masih bersama Muda Laras Hoka Jawa Indonesia Paradis Sewija Bos Sukro. yo soke rockernya Indonesia Putra Usaha Multimedia. Oke, masih bersama Muda Laras Hoka Jawa Indonesia. Sikap. Anganku ngamboro anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan Mbak Riri tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung keketek ing jantung Lunggungan pangeran aku sarang rakit jiwaku tak kirimi layang kitir tak sabir keingin suwiwir ora kerasa sliramu tansah tak pikir Aku goleki tali kotak. Rino wengi pewayangmu beda adikku sing ngotirno saumpama Ya, terima kasih, kapan Gus. kaya aku bisa gegam lintang renggo entahing rembulan ayo Bos Sukro Sekar bakar ing ora-ora kancengan Tebas Tutup sing tirta Dalah si luka Luka ketika Muda Laras Joganya Indonesia ALG Sound System Putra Usaha iki syutingipun spesial Bos Sukro ndawung sokek mania Kayang basuk Iya, iya, Ala demese Demese iyo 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 kangenku amboro anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung keketek ing jantung Lunggungan kang rerembatan Amu sarang rakit jiwaku Tak kirimi layang kitir Tak sabir keingin suwiwir Ora kerasa sliramu tansah tak pikir Kita goleki tali kotak. Rino wengi pewayangmu beda hatiku sing ngotirno saumpama kapan boyo aku bisa gegam lintang renggo entahing rembulan Aku sabar
kedeping netra 3 taun wis katon ning mata kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu batinku ora nyelaki dika tansah prasetya ing janji boten rinten boten dalu wewayanganmu kumantel ing netraku bungaing atiku bisa bebrayan mung karo sliramu paribasan kembang alum sinirambah nyu embun kang agung opah topah oh zik zik ayo ayo nenek wani zik zik masukin ya mangsi panyoku dika tansah tatapo ini janji urip bareng karo aku bisa nganti takkan ini mudah leres tasih sesaran karawitan jangkep muda laras sinenggoyong video syuting Putra Usaha Pak Supri Papi Celin Solaya Asa kaya sakedeping netra 3 taun wis katon ing mata kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu bebrayan mung karo sliramu paribasan kembang alum sinirambah nyu embun kang agung opah to Pak jangan kena dipiyaki lanjut oper oke baik ya mang siji panyuwun deka tansah ing janji ing janji urip bareng karo aku ya bisa nganti tekan kaki ini caca matur nuwun Pak Bayan Yuri, kowe iki jan penggemar ngantek teko kene kabeh. Putra Usaha Multimedia. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah.
menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku Jembatan menjadi perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Muda laras Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Uripku tansah keluyuran sisa orang yang aku makan. Langit kanggo gendeng omahku lan lemah kanggo jogan emperku. Uripku tansah keluyuran sisa orang yang aku makan. Jembatan Oh lah kok menjadi nenek. tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Matur suwun Pak Bayan. Lah kok mak jeling wis. Muda laras Ya, goyang bariri. Alon-alon kaya. Iya. Mas Penny Jeling sugeng midhangetaken
ngono aja ngono. Mas Sugeng, tak ajari kendel gini ya. Allah, wani nyedak entrane. Wani no Mbak. Demok ya ora apa-apa. Wah, aku yang demok wedi. Aku demok wedi. Karo kancane kok wedi, Karo karo kanca kancane ngaji dhewe. barang kok ya. Kanca apa? Ngaji. Kanca ngaji ya. Oh. Nandang susah sopo sing ngalami Lali marang aku sidik mesti nesu terus ngajak padu jangan suaranya blek diduduki Pak. Mboten kok Pak, sae Pak. Jos. Saiki pancen katon rapi apa bangunan kutha saged asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun lan nyawiji Uripe rekoso
pisan katon rapi pembangunan kutha saged asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun sregep ngaji Gusti sing maringi nalika aja lali bektiya mrekarsane Gusti saiki jamane wis beda desa kutha sasat ora beda biyen mulang mong tansah rekoso ning saiki bisa lapung maring negara nggih matur sembah nuwun pisan ketemu uang ayu dadolanku bodo hati rinten siang dalu yuk yuk Ati sawiji najan ato tak lakoni iya lanjut Sabtu Pandita nalikan desa pisan ketemu
kang tuku gedang wong ayu dadya lagu padha ati rinten siang dalu yo pira bakul gedang kanan kocampi ya tiati sawiti najan ato talakoni Mbak Rini jurah kamu linggih nyang kono iya sangkling celuken kon mrene saiki peh Mbak Rini ra tau dicop ra iso terus moh wong. Yo. Sabtu pandit aratu mring sliramu hey ha hey ha ing sisiku lagi sing lilane tresnaku bakal kena mati yo spesial buat Bos Sumro SPP diterima yo ayo Mbak Rini gasken ya masuk lelakonku jamane analika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayulah helan batine sering suka ngomongku para wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kemutan ireng manise nanging suwa ora bisa urip bebarengan ngono iya ngono tetep tresno lahir batin aku malah dredeg aku malah dredeg dikancani Bu anu Riri awah karepku dhuwur wae ngono ning ngene iki aku dredeg kok redak iya iya monggo Selamat malam Mas Wiranto.
kebyang